Aduh, kasih kedua. Wes ki diusunge, Mak. Tak bantu doa. Halo friend, welcome to my channel. Kembali lagi bersama saya Aris Channel. Hari ini vlog kedua. Itu masih babat pari. Wis wayahe leren iki mau yo rata video mergane lali. Iki ceritane iki aku babat pari dhewe. Mamaku lagi ngepe bagi tugas ngepe pari nang omah. Kayak bapakku ya apa ya lagi gawe uritan ya ning kono kae. Ceritane iki kari usunge kayak kari rong bongkok lur. Wis ora kuat panas iki. Leren. Oke. Disambi lur. Disambi karo nglinteng. Gua sing gregel ya. Lu panas ora omong lur ning desa lur. Senajan mau ning desa nang ya iso mangan lur. Ono corona kerja di rumah tapi adik kudu iso bekerja. Ku sambung urip. Iki ya nggawa panganan iku ya orang tak buka ya lur. Mbuh sini apa yang mau diterima mamak karo njukui pari. Yang ini lur paling seger iki tut ning omah. Hah? Lah kayak mamaku wis teko lur. Kari rong bongkok. Lha iki sing roti babat nih. Engko mamaku ning kono kae. Iki parine lur. Iki kari musong tok. Hei, kayak usong ana. Usong ana kayak mulai. Nggak, bapak lagi ngurit. Kayak mulai ya pak. Wah, iki sangune arit. Dipotong kenang-kenangan. Kenang-kenangan prai ning omah. Uret bedhe. Rampung teng nganu ngaret wis ngurit nah. Padahal ki iso akeh iki. Wong tani iki. Wong tani yang iki. Urung rampung wis ngurit neh. Nanti urung rampung le ngurit wis mbuke gagah neh. Nek wong tani iki. Aduh, kasih kedua. Wis ki diusunge, Mak. Tak bantu doa. Ibar rampung usungi kayak ngepe pari ning omah. Wis ngurit meneh. Wae bapak lagi ngurit. Apa nih? Anu nggon foto. Apa kok jajal? Iki sangune apa ya iki? Sangune roti. Roti kerusak biji karo romaro wedang putih. Iki bapak lagi ngurit. Oh, Bali Pak. Bali. Engko balu luhur neh. Ya panas sih. Gimana tuh loh?
Iki lagi ngurit diuritin nah iki gawe sak uritan iki rong uritan iki paling. Kayak matur ngono ae. Wis jam 12 mulai. Ora nyambi mangan. Sangune roti Roma. Roma kelapa. Roti apa iki, Bu? Roti. Wis plan tak tinggal bali sik. Tinggal tile omah sik. Aku baru lasan bali meneh. Babat parine. Iki dikumpul-kumpul ke sik. Mau yo. Warit wis ketik kumpul kesek tunggu nang omah lur nek tekan omah lanjut meneh ya iki wis tekan omah lur iki panen kedua lur hari kedua gek panen kuwi groleh iki lur lur aku mbabati groleh iki lur yo kowe gandeng gur mbabati dhewe ki oleh-oleh ning alas ya apa lur. Ki oleh-oleh ning alas lur. Uler. Ulere gatel lur. Ya iki mau mamak kuwi gur ning omah karo ngusungi tok. Oleh mau oleh emping kae. Wis dikincir bengi. Kayak di PP ben ora teles lur. Kowe iki mau wis digawe kopi barang, Bro. Mau kopine wis ki apa ya mau? Kopi. Sane kopine wis taring nyeruput. Iki mau oleh-oleh ning alas lur apa iki lur. Neng namu apa iki lur wangane lur. Iki apa jenenge? Oleh-oleh ning alas lur. Guys, dulur-dulur kabeh. Yo ngene iki lur. Dulur. Uripe ning desa. Yo biasane iki iso apa ya? Iso kanggo sambung urip. Waduh iki wis ora ning perantauan iso bali ngene iki. Ning omah iso nggo sambung urip. Iso nggo mangan. Genep-genep setahun iso iki lur. Kalau ya lumayan panen nih. Yo gandeng tekan omah ngene iki. Kayak cukup semene wae video kulur. Kayak apa ya? Kayak iki wayahe leren turu-turu sik. Kok bali meneh iki sak nang alas. Wis dulurku kabeh. Cukup semene videone. Aja lali di like, komen lan subscribe ya. Ben aku ki iso nduduh-nduduhke video-videoku ning desa lur. Urip ning desa kepiye. Oke.